warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, sugeng pepanggihan wonten pawarta DKV 6. Kula Nadila Sukma Saputri lan kanca kula Hilma Saidatur Rahmah badhe ngantarake pawarta kang asipat fakta lan faktual. Laporan-laporan ingkang akurat sampun sumadya katur panjenengan utawi sinipun jurusan Desain Produksi Busana ing SMKNU Miftahul Falah Kudus. SMKNU Miftahul Falah Kudus duweni kalih jurusan yaiku Desain Komunikasi Visual lan Desain Produksi Busana. Utawa sing kita bahas yaiku jurusan Desain Produksi Busana. Jurusan pendidikan Desain Produksi Busana minangka jurusan sing gabungake seni, teknik lan ketelatenan. Ing kene siswi ora mung sinau jahit menjahit nanging uga sinau ngenani desain, kombinasi warna, bentuk lan bahan sing pas kanggo bahan saben model sandangan. Tujuanipun yaiku nyiptakake busana sing ora mung endah dipandang nanging uga nyaman dienggo lan duweni nilai estetika. Saben minggu siswa desain produksi busana nindakake praktek ing laboratorium khusus. Ing kono para siswi ngrancang pola, motong kain lan nyatet ukuran kanthi teliti. Kegiatan kasebut dipun paldhegani dening guru pamulangan sing wis ahli ing bidang busana. Jurusan Desain Produksi Busana ana ing SMKNU Miftahul Falah, dumunung ing Jalan Raya Muria Cendana Wetan, Kecamatan Dewi, Kabupaten Kudus, Jawa Tengah. Sekolah punika dipun pimpin dening Ibu Tri Lestari SE ingkang tansah dukung program pengembangan bakat siswa. Sugeng enjing para permisa, kula Nadila Sukma Saputri wonten ing SMKNU Miftahul Falah Kudus. Kula ing mriki ajeng bicarai siswi kang mlebu jurusan busana. Sugeng enjing Mbak, saged ngenalake awakipun? Enjing Mbak, asmane kula Latisa saking 10 DPB. Saderengipun kula wau mewawancarai jenengan apa angsal? Nggih, angsal. Apakah kesempatan kerja yen lulus saking jurusan DPB? Kesempatan kerja yaiku iso nggawe sandangan lan majalah. Apa sebabnya jenengan milih jurusan DPB? Amargi di kesempatan kinerja kang akeh lan iso buka usaha dhewe. Kenapa sampean tertarik karo jurusan DPB? Soale aku seneng gawe pola lan desain baju. Apa sebabnya jenengan tertarik karo jurusan DPB? Merga delok wong iso nggawe sandangan kang apik-apik. Kegiatan apa sing paling disenengi nalika pelajaran DPB? Sing paling tak senengi yaiku jahit lan gambar pola. Apa pesen kanggo kanca-kanca sing pengin mlebu jurusan DPB? Pesenku selalu nyoba lan aja wedi amargi DPB kuwi nyenengke lan iso mbanggakake desain karyane dhewe. Matur nuwun dumateng Latisa ingkang sampun ngewenehi waktu lan informasi tumrap wawancara. Mugi panjenengan tansah diparingi sukses lan saya maju. Matur suwun kalian kawigatosanipun para permisa ingkang sampun kersa nderekaken lakuning pawarta ing dinten menika. Kula lan kanca kula nyuwun undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.